Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ta'ala tidak jala kang gawe sapa ladi lakum manfaat kedhe sira kabeh, Allah gawe al-an'ama ing pira-pira raja kaya. Kila dindawono apa ngene, maknane al-ibil, maknane khalaqalakum ta ja'ala lakum al-ibila khassatan. Hale tertentu guna ing dalam kene. Wa dhairu ta sing zahir iku ya al-baqar, termasuk Allah ja'ala lakum napa al-baqar wal ghanama lan napa pedus-pedus. Litar kabu supaya numpak sira kabeh minha saking an'am. Ya gara-gara litar kabu iku akhire nglebokno pedus keberatan. Ono mufasir, kadang-kadang mufasir ya ustaz juga manusia. Ya agak roh dadi pikirane mufasir. Ajane kowe kan seneng ibil ya mlebu, bakar ya mlebu, gonam ya mlebu, pitik ya mlebu. Kan wis biasa kedonyan napa? Dadi kabeh kepingine apa? Tapi sing ra mbok pikir terusane litar kabu. Terus kabeh numpak pitik. Ya wis rata nang mufasir pinter. Ana gak kandhani ya ora ora. Mulane al-ibil khosotan uga jaga di litar kabu. Minha sing iso ditumpaki kan ibil apa nah? Bakor, jamus apa nah? Harus. Ya saran nuru. Nak tumpaki apa? Dia namanya gede sih numpak bayi. Litar kabu sebab numpak sira kabeh minha sangean am wa minha lan sangean am tak kulo namangan sira kabeh. Lagi mulane ora usah nyebut kewan-kewan sing iso ditumpaki tapi ora kena dipangan. Lah nek sampean kok muni gajah litar kabune kena tak kulune ora kena. Oh ono mufasir. Ana ngaji mbek wong alim ben ro senine mufasir apa? Senine mufasir. Nah, kena ngaji mbek wong alim wis bulet to. Semaknane ne bulet, pamukan. Tapi wis bingung dhewe. Ya nek contone gajah litar kabune kena tak kulune ora kena. Lah nek pitik tak kulune kena, tak kulune ora kena. Dong ya. Ngono nerang betul. Goblok kok do permanen iki. Wes dong. Alhamdulillah. Tapi esuk bubar wis ora apa-apa. Ngaji kok sawal nak eling ngaji, nak ra eling alhamdulillah. Juga aja sowan. Masuk sawal ora sowan. Terus biasa sowan rene berarti ke nyai ra apa. Malah macem, ngapunten Gus mboten saged sowan. Tamu kula nggih. Ya kula kepengin dengar niku. Ngapunten Gus mboten saged. Tamu kula nggih kata. Paham ya? Engko poso ngapunten Gus mboten saged pasang. Kula dibuka piyambak. Jos lagi berarti perkembangannya pesat, walakum lan kedhe sira kabeh fi'al manafi'u ta pira-pira untuk manfaat minat dari saking susu wanasian anak wal wabari lan pokoke bangsa bulu sing halus ana sing maknani wabar sing bulu sapa sing kasar sufi wabar kasar sih wal wabari lan sing padha ora roe wasuf pokoke bangsa iku padha jenis bulune wa min aubariha wa asadiasa walitab lukulan supaya tumeka sira kabeh alih ing atase an'am kowe tumeka hajatan ing siji hajat nyampekno hajat fi sudurikum kang ing dalem dodo-dodo sira kabeh ya te hajatul hamlul asqal iku nggawa pira-pira beban digawa ilal bilad maring pira-pira negara. Nggih kula tak nerangno nggih mumpung eling nggih wonten hadis juga hanya banyak ulama itu tidak sampai maudhu paling rendah itu dhaif. Itu jadi perdebatannya ulama karena Nabi itu cerita nanti di akhir zaman itu kendaraannya ya tetap napa jenenge faros tetap napa kuda. Saya tahu khuyulaha itu kuda-kudanya hadhi umat itu. Ya, rungokno. Nah, kita yang nekuni fikih, tak ulang lagi kita yang nekuni fikih itu kan lafaz yang disebut Nabi, saya ulang lagi, lafaz yang disebut Nabi itu pilihannya kan apakah itu mewakili apa muayyan? Ya, apakah itu mewakili apa muayyan?
Ayo jawab, kowe milih mewakili apa muayyad? Mewakili. Yakin? Yakin. Sing bener ora ngono ya kadang mewakili. Kadang mewakili. Ya dilatih pinter nek ngene, kadang mewakili, kadang ya misalnya contoh ngene, kula niku duwe jajan, nggih, jajan. Enggak spesial, jajan umum. Saya bilang, "Cung celokno Zaid." Iku Zaid di makna santri karena diterima Umar aku ya ora kecewa, diterima Bakar ya enggak kecewa. Butuhnya jajan ini tersalur. Atau sebaliknya, ono tamu, saya itu ingin ono sing nyugoi teh. Aku undang Zaid sing teko Bakar ya enggak apa-apa, sing teko Umar enggak apa-apa. Karena butuhnya sing nyugoi tamu. Berarti kata Zaid itu perwakilan, apa? Perwakilan. Jadi kayak misalnya Nabi dawuh ya Abu Dzarrin inni uhibbuka. Itu tentu yang dicintai Nabi tidak hanya Abu Dzar. Itu perwakilan sahabat. Nah, tapi nak nikah, cung celokno Zaid. Wis jelas ape nikah ambek Sri. Sing teko Bakar yo aja. Kaya iku mau ayan. Bocah kandhanane. Diwakili yo kacau. Makanya tadi tak tambahi jajan umum. Tapi kalau jajan spesial, mungkin saya manggil santri yang dekat, pernah keluarga atau apa. Nah, lafaz ya seperti itu. Lafaz itu disebut Nabi. Itu perwakilan. Nah, nih gue bab tertentu. Misalnya Nabi menzakati akid jenis makanan. Imam Syafi'i terus milih kut apa? Kutil balad apa? Nabi nyebut makanan tertentu di Mekah, tapi Imam Syafi'i mempersilahkan kita mengganti dengan kutil balad. Paham ya? Karena ketika Nabi ngendikan itu mewakili kutil balad, bukan ain yang di dahar Nabi. Nah ini soalnya cara fikih debat, nyetai anak itu di kurma boleh degan. Ketika Nabi pakai kurma itu halawiyat apa muayyan? Nah, anak Jawa ya sanggep baik perwakilan. Cek madu, cek apa? Cek degan ya coba aku. Mergo aku jelas gak mewakili. Malane ning kitab-kitab fikih nyetai nak gak ngene madu yang terakhir pokoknya kalah. Ya. Nah aku sing aran pokoknya ra mbako. Kemana mbako tekek. Mentem lagi. Bagine mentem. Jebule ra mentem wis turunan bojo. Jen babae bakul dicethaki mbako malah kelamutan. Mergo babae bakul apa? Saiki ku wakil apa? Wakil apa muayyan? Ya kadang wakil, kadang muayyan. Misalnya wakil mati wal khila wal biwala wal hamira ditarkal kabawasina wa yakhluqu ma la ta'ala. Karena Abu Hanifah darani jaran itu haram. Mergo jaran disebut hanya liter kabuha, bukan liter gula. Cara Abu Hanifah. Bisa usah mikir ngono. Nah. Terus kadang itu muayyan. Lagi yang paling repot. Kenapa? Muayyan. Memang yang dimaksud Nabi yaitu karena fihuna misalnya Nabi nyebut ajwa. Ajwa itu menolak sihir. Yang makan ajwa enggak bisa kena sihir. Kan enggak mungkin kita mewakili ajwa saingi jagung. Bodoh makanan ya tapi saingi juwet. Maksudnya itu ya muayyan. Ketika Nabi nyebut mazayal ajwa atau fadhailul ajwa. Ya saingi juwet. Betul karuan. Muayyan deh. Wong sing nandur Nabi kok saingi juwet. Tapi Nabi ngendikan tasaddaqa min tamrin wa tasaddaqa min inabin kowe ngekeki wong fakir beras Nabi ya seneng, ngekeki dhuwit ya Nabi seneng karena itu hanya perwakilan sesuatu yang disedekahkan. Tapi nak kasihate ajwa ya digenti apa? Juwet. Tak latih dadi ahli al-usuli. Ya apa misalnya aku nyek toha, ya wis mau toha tok orang nyek oleh liya, mergo muayyan. Sing liya aja tersinggung. Ya sing liya rasa tersinggung ngomong ayah. Sing liya ora urusanku ngono. Kena Tuhan sing pun roka dhewe sing repot. Ya repot.
Yo malah isin balik jembun rokok. Swarga Gus. Lafat-lafat seperti itu tuh di Quran apa banyak. Dan akhirnya mufassir itu ya jadi macam-macam. Saya hijrah juga gitu. Hijrah itu bingung. Hijrah itu nak cara fikih rungokno kan sementing min daril kufri ila daril Islam. Lha iku ning fakta ya ora gampang. Mergo ana daril Islam sing otoriter, meneh zaman saiki. Ana daril kufri sing demokratis. Iku ayo bingung. Pemeneh ora otoriter tapi di mazhab tertentu sing kita ora siap. Saleh pahami beda sekali dengan ahli sunnah apa? Jamaah sing kuwi negara non muslim malah bebas ku nembangno ahli sunnah. Nek wis repot, enggak segampang iku napa? Jadi mulane gawe bangun, gawe ulama-ulama, kudu ana ulama urip ning kene. Tek itu enggak bisa makili hukum. Iya kan misalnya sementing min daril kufri ila daril Islam. Jebule ana era modern, dalil kufri niku sangat demokratis. Sing darul Islam sangat otoriter, memaksa kita bermadzhab tertentu. Kemudian yang tertentu itu jenisnya misalnya takfiri. Kan kita juga agak siap. Pulau negara Islam di madzhab itu takfiri. Sing kowe negara kafir kowe bebas mulang takrib, bebas pakpoh apa. Nah, akhirnya kita ngaku usul fikih ilatnya apa lah itu? Apa ilatnya apa? Yaitu di darul kufri kamu diganggu beragama, di sini tidak. Ya sudah ilat itu yang kita. Intinya tidak semua sahabat hijrah di tempat-tempat yang aman. Misalnya dulu di Habasyah, Nabi malah menyuruh sahabat ke Habasyah. Padahal jelas zaman itu belum darul Islam. Itu pentingnya ngaji khatam, paham ya? Ngaji khatam ora roh ini gus pokoke. Walhasil takbir iku sore. Min daril kufri ila daril Islam. Lah apa sahabat moro raja najasi iku ila daril Islam. Ngaji kok ora khatam. Jadi enggak ya itu usul fikih. Usul fikih kan nyerontok. Wis kok ngene Mas, contoh sing paling soham mesti paham masalah salam dan aku mesti paham. Enggak iki mesti paham. Cung nak nyalami template Pak Tua sing kandel. Jebule 2000-an kuandel. Lho gak iki misale. Ki milih dia $1.000 tipis ambek 2000-an kandel. $1 ya. Tapi umumnya wong Jawa kan regane kiai ini salami template sing kandel. Jebule 5.000-an rusak pembelah iku. Apa bom apa bensin. Iku nak kuandel piro ini nak 5.000-an kuandel sak amplop. 500. Ambek dolar Singapura apa? 4 juta. Pak, mboten sak lembar wis 10.000 $1.000 Singapura iku padha karo 10 juta lebih. Nggih. Aku kiai nasional kan. Makome wis. Artinya saya beda. Kayak iki gak cerita. Terus ana wong saking harfiahe, sing penting tekstual. Tuhan amuk gak kira-kira. Misalnya kecewa kan. Tapi nak kowe ahli usul fikih, al maksud min kandel. Ya, itu al kasro, apa? Ya, jadi al maksud min kandel, bila itu al kasro. Lah nak kandel 5.000 iku ora kasro. Ora iku sing dimaksud. Aduk tipis. Tapi kasro. Iso ngaji usul fikih. Tak warai ben rodok pinter. Maksudnya lane al maksud sangka pidato iku dakwah. Mulane ra disangoni ora apa-apa. Al maksud kok pidato merga. Nek ra disangoni ya perkara kaya ngene lho. Ya iku hitung-hitung dhewe kae. Makasih. Wes saiki. Dadi kata salam template ning toha sing kandel iku nek wong sing pinter piye? Jumlahnya signifikan. Senajan to bentuke. Misale cek. Dong ya. Nah, lafaz yang disebut itu yang dimaksudkan itu maknanya apa lafaz? Maknanya tuh. Ya nek baru saya. Ya ora karuan. Ya ora deh ngaji usul fikih, ben rodok pinter sithik. Kalau riyen sinau usul fikih tak wolak-walik, pokoke aku tangi turu iso. Karena mereka kita butuh usul fikih. Ijil kok balik dia jadi fikih. Oh, wis dong ya.
Nah, saiki misale ke Rabi Cahayu, senenge iku mergo ayu. Apa mergo kepen ngalahno kancamu sing kowe tau dinyek? Lho ora mesti. Nak betine ngalahno kancamu, gak mesra gak apa-apa, sing penting mawah, ayo. Terus sampai ketemu sing tahu ngenyek. Untuk ayolah rong ketemu sing tahu ngenyek ijek gelo gimana. Wis cerewet telah gak mesra lah semari basane ra kena dikeloni lah sementing ayo. Karena butuhe kompetisi mempermalukan kanca. Wong aku dikonco tak ora belek ora gelem. Sakake Gus mari dosakno wong akeh. Kanca-kanca nak pas dua, iku takokane ngono. Celek kok gowo. Nah, nak jenis iki Mas, asal ayu wis gelem mergo dekne butuh iku tau dinyek. Wong sugih ngono. Orang sugih numpak Alphard, iku ya ora enake Mas. Butuhe iso ngungguli kancane sing numpak keri. Ono sing demi Alphard tuh demi enak, sekali ku kabar kok ngebis luwe rileks, utawa travel luwe. Ya numpak travel yang butuhe numpak Alphard tuh ben nyaman, sementara ono yang lebih nyaman. Ketika dia travel nyaman ya. Nah, jadi pertanyaannya, ono wong numpak Alphard, itu kepengen nyaman apa kepengen mewah? Lah itu masalahnya. Akhirnya ya soalnya butuhnya. Ono kepengen nyaman kadang ralu ngolah ya masalah, lagi kepengen nyaman. Ya wong saiki ku usul fikih ini ora iso, mulane ra roh karepe. Islam tegas ku maksude piye, lunak ku maksude piye. Nak lunak maksudnya kok ngaji nih, maksudnya ngaji apa? Ben paham apa ben ngendari masalah? Ayo saya jawab. Ayo jawab aja. Ada jawab sing jujur sitok sik jawab. Ngaji ku kepengen paham apa kepengen ngendari masalah umum. Sebagian ben paham, sebagian ora. Saya saiki takok gak usah tersinggung. Sing darani ngaji ku ngrungokno Gus Bahak, ngrungokno ngaji apa butuhe teko ning kene? Ngrungokno ngaji. Sing darani ngaji ngrungokno ngaji. Lah kok teko gek bengi ya. Iku ketok nak analisis pertama luwih bener, butuhe nang mlayu. Butuhe nang keluar dari rumah. Wong ngajine jam 11 kok subuh teko. Subuh sakit betul. Leku jajan. Sing darane ngaji kan ngrungokno kiai ini. Wa hadza qablahu bi zamane. Iku nak nganggo ilmu usul fikih. Tapi kiai biasa husnudzon wis ra. Mau ngene masalah ngaji. Jadi sing bener wis kayak itu. Lah Quran iki cerita Quran. Kowe kepen bus warga sebab apa? Kepen ngeloni widadari. Apa kepen golek ridane Allah? Kowe muni golek ridane Allah pantes-pantes sing bedarane makome dhuwur. Ya kok ngono to? Ben kesane duwe makom apa? Asline uteke ora, uteke wis babon iki apa? Wong jare kancaku. Sampeyan ros sebab iku aku seneng widadari. Wis ayu gak juk blojo. Saking traumane ning donya kok ayu ku rada biaya kan. Jadi senenge dene wis ayu gak njaluk. Aman kowe. Udah dari wis ayu gak njaluk blonjo, gak ngamukan. Nurut jare. Nurut. Gak butuh skincare. Kok ilang dia? Lah anak kowe golek ridho Allah dinyak gak sikap. Kowe nak mlebu swarga golek ridho Allah. Swarga iku sok ndek. Allah mulai dhisik nganti saiki wis ana. Berarti ridhone ya wis ana, suhtune ya wis ana. Yo golek saiki blok-blok. Baleni nek larangan. Ayo iki model pinter model goblok. Ayo ngaji model pinter model goblok. Ya, nak kowe sok-sokan, aku swarga golek ridane. Swarga cek somben dur, ngenteni ke mati, ngenteni ditahlili, ngenteni malaikat rapat, rebutan malaikat azab mek malaikat. Iku wis ngentekno wektu, apa olor-olorane ngamal pas-pasan kan mesti olor-oloran. Nah sing poine jelas kan langsung dieksekusi. Kowe iku nyakang. Dadi cara malaikat ketemu Firaun mek kowe milih ketemu Firaun kok jelas, Mas. Ketemu kowe iku ribet.
Iya kan debat malaikat. Dari malaikat adab itu layak ini. Bener ngaji jalan sak jalan-jalan rawang ayu pelilian. Debatnya riba, ono debat barang Mas. Masyhur kan sing ana wong tobat lho Mas, kan malaikat kan kon ninggal ardisu ila ardis sholat. Walhasil kan pas karek sak jengkal tengah-tengah mati. Ngel-ngelo malaikat mati kok ning tengah-tengah. Akhirnya malaikat debat kan, saya malaikat rahmat ngukur tujuan, dia sudah menuju. Malaikat adab ukur fakta, masih di area saya. Akhirnya abang repot kan debat kan. Jadi meripatmu ya jalalan ya buat delok, dangdut ya buat gelap. Itu kan meripat-meripat ra jelas. Ini kan dia bingung mereka iki diculek apa di misalnya loh, apa dikai rahmat tuh? Aslinya dangdutan sing serono, sing apik ya mbok. Mau nabe protes. Saiki dangdut terus sing Islam. Ya sak uni-unimu lah misale. Ya mungkin ya ono dari cara kowe apa? Ya cara makomem. Gak iki cara mereka nak karuan itu jelas gawe Allah fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wasna. Jadi wong sing jelas ahlun nar ku ambek Allah ya strategi hisab. Padha waliane sing terlalu saleh kaya nabi ora usah dihisab. Menyang wong nabi ditimbang amale. Wong panitia sing nimbang ora nabi wedi malah mungkin yen ora timbang. Ya ora ono niku aneh-aneh. Sing ditimbang ya kowe iki. Jelas. Iya, jelas kowe ditimbang. Aku sadar. Gowone jalalen. Tapi ya gowo HP. Ya kena go ngaji tapi ya delok macam-macam. Memang sama ora pirsa. Kalau nate sinau kitab itu mesti tak print out. Ya kalau kadang-kadang diselih HP lari-lari didono tak print teng HP. Ruhe itu beda. Kau ning HP-mu gambare ya macam-macam. Naskah ya ning selip-selipan gambar-gambar. Ini naskah ngeten kan gak disaingan. Jelas. Jika iki cerita kira tak tersinggung. Dadi kutu kita mau masuk sampean kita mau. Yo campur macam-macam. Iki ra nyinggung cerita. Cara bangun nggih, aku ora nyinggung mau cerita wae. Cerita wae. Ora nyinggung apa? Cerita wae. Terus misalnya terus HP-mu tulisannya ngene Mas, wa yakhrumuna al mar'as mari fitnah ini. Baru itu siwat. Baru wa yakhrumu liwat dhewe kan. Gambar-gambar itu. Lah iku sing mari hisab. Jadi kira ngarah gak ngrepotno malaikat. Dadekno debat eksekusi malaikul adab malah ambek malaikatur rahmah debat. Padahal malaikat rahmah itu kan debat rapati pinter. Itu masalah. Malaikat agak main pukul. Jadi keputusan urung final itu sebenarnya kalah. Mari perkara itu. Karena sebenarnya profesi ini ngono, malaikat adab itu gagal. Mulane perlu dilawan Sayyidina Umar itu masyhur kan. Sayyidina Ali ku ndonga kepengin kasyafa. Mergo rontok piye nek Sayyidina Umar. Darani mangkal kok sahabat ya rontok mangkal aja rojo. Wong anggere wong tau disentak. Jajal tau minta mungkar nakir ta. Rasane Sayyidina Ali ndonga ben kasuf. Kepen roh wedine Umar. Wong sak ning sak urip-uripe kok amer medekno wong. Ya ora. Usil Mas, cara saiki usil. Wah, akhirnya minta kasuf wong Sayyidina Ali jeneng wong keramat dituruti. Delok kuburane Sayyidina Umar. Sewenang bareng malaikat teko iku wajahe kalkidruli kaya apa? Kindel sing nyala. Terus ngeri. Sewenang Sayyidina Ali. Ah, kapok maksudnya. Ben rodol ceke Umar. Mau pengen ngedel. Lha iki cerita ngono ning kitab. Ya rasa takut kita apa sebut ora duwe kitab. Engko misale duwe kon macano aku padha. Wis iki di rumahno. Nek ra ngandel wis ra ngandel ae ora wajib iman apa. Sing ra cocok langsung ra ngandel ae ora nabi wae. Kok repot to.
Semua nang Sidina. Ngajane ora niat ben roh, pengen roh Umar iku. Sak urip pripun dredegno wong. Kayak aku lho Mas, misalnya kowe ketua pencak silat kan yo kepengin roh jajal wani mungkar nakir ta ora. Barang teko. Semua nang Sidina. Wah, roh rai sing wajahe kalkidil wolu sok mesti wedi. Jebule Umar malah ngadeg, pas sungguh langsung ngadeg. Kowe roh ngadeg iso. Ana sohibu habibillah, aku kancane kekasih Allah. Sing didukno kancane. Ora dekne dhewe sing didukno kowe roh aku kanca akrabe kekasih Allah. Ora percaya takon Allah. Mbok wong di akhlak dikira. Wong yo mengkana. Matur kowe pangeran. Ya na'am wa sahibu habib. Maksudnya ku sing bila kekasihku zaman ning donya ngene. Kowe ku yo diatur. Kabeh kok mbok padakno. Semenjak iku dene masak santun Mas, nabi soleh-soleh santun. Yo ngene bener. Baru saya dinal pancet. Jadi ini malah pancet ae. Yo top tenan yo. Ngono. Kowe nek pancen guyon saiki somben kudu ning kuburan tetep guyon. Kok nak bergingin kesadunge. Mulane iki kaji terakhir ya para iya mulane hafal surat apa tabarak. Wis minimal iku wis ngadepi mungkar nangkir minimal hafal surat tabarak. Gak ngono gak ngefek. Tapi mbah nek dites ke drodek semak. Hilang kabeh. Aman gua jutul aku urung. Pakai fana nazir nakir. Amin tuman fis sama ayyah sifabikumul ardi mikirna. Amin tum. Oh marta. Lah nek sithik apa? Jajal kok tak semak ngono. Kan akhir tantang. Jajal aku sing apa? Kula niku termasuk kebanggaan terbesar. Mulane Kiai Jawa ku pinter. Wong kon biasa maca surat napa? Tabarak. Masyhur itu surat Tabarak. Jadi ana wong penggaweane maksiat tapi apal surat napa? Tabarak. Bareng ape disadui malaikat, ya mau mergo standar prosedure dekne yen tukang aktivitasnya. Ya kan gak tahu di kegiatan politik. Ora melok kompetisi roes apa pokoke penggaweane. Pas sampai disadui si napa tasawwarati surah maksudnya menjilma tajasad itu napa cara saiki menjilma. Kadang disebut tasakhasa atau tajasad. Suratul Mulki teko terus anafi saya ini di dia. Nah kowe jotosi dekne padha karo jotosi aku. Tetapi hada dolim ini dolim saya harus jotosi dia. Tapi anafi kalau kamu jotosi dia jotosi saya. Wah aku nambah kowe ya ora wani kowe kalamu. Ya nek ora wani ora usah. Tapi tugasku sering debat, masyhur. Ya wis. Saiki lapor Allah. Bareng lapor Allah, mungkar nakir mbek surat napa? Tabarak masyhur ngendikan. Ya Allah, jika saya tidak bisa mensyafaati sahibu saya yaitu sing hafal kula, mendingan famfuan. Kula mendingan ra dadi kitabu. Dadi kitabu gak keramat. Dari ya ora ancam. Terus dari awal kok ngancam aku yo wis tak kekno kowe wong kita. Semoga nakit ngomong. Wong iki wae surat Tabarak ora awake. Terus itu faqadat haidul jannah. Walhasil terus dituntun surat Tabarak mlebu. Jadi karena zamane ngene cara cangkem eleke ngene. Cah iki ku apale surat Tabarak. Berarti ya sahibu Tabarak. Dekne ora tau kenalan mbek kowe. Jadi ora sahibu kowe tapi sahibu Tabarak. Nabi Fawiku mbek muwon terus ngendikan fa inna wa la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Fa inna wa la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Diwajib terkenal wa. Jadi Allah tidak akan menyiksa hati sing ngadai Al-Qur'an. Kemudian semuanya hafal. Jadi mulane terus masyhur Al-Qur'an syafi'un musyafa'. Jadi syafaatul Qur'an itu kerennya sampe dadi ku mulai mlebu kuburan. Wis geger ngadepi mungkar nakir, ngadepi malaikat-malaikat. Lah nek jumlahmu besar kan misalnya kuburan tak bakro. Malaikat muga-muga 10 Mas. Nak
Baqarah ya rada abot kan. Lihat dalile sing angel. Aku bolak-balik ngomong nih santri-santriku Jogja, aku lagi golek dalil. Muka nakir cukup diaduk dikul. Itu wal asri kan ringan rada masalah nih. Ringan. Tapi semua riwayat kok ijek iya dinegono piye. Supaya hadisnya gak tabarok tapi apa? Ya kan enteng. Li ila langsung ngapal. Gampang kudu ya. Tapi perasaan kula ngoten. Kula nu nate ngalami ya pokoke pas munajat teng pangeran. Malaikat itu pokoke jawabane kira-kira ngeten cara ning dunia ngoten. Malaikat itu tidak lebih mukhallaf ketimbang manusia. Artinya sama. Malaikat ya kena taklif, napa? Jika tak ulang lagi. Jika manusia itu diharamkan mendangi wong hafal Quran atau wong alim atau wong saleh, malaikat juga nas hukum yang sama. Zaman malaikat bedain mas. Haram apa halal? Nyadu ya hafal Quran. Nah, ini jawab halal ora tau ngaji. Ini kan mesti jawab haram. Ya wes tak ono jujur ya. Aku hafal Quran ono tak gawe sudane. Jase ono. Dites fotoku ono, sertifikat ono. Saiki dites. Mosok ora percaya Sertifikat. Ora percaya sudah. Jadi iku sing dadekno kula mar. Malaikat tak balene, malaikat juga kena hukum. Misalnya nyatanya malaikat rawani ngisap nabi karena dia juga kena hukum wajib ikramul anbiya. Malaikat juga rawani ngisap wali karena dia kena hukum wajib ikramul auliya. Nah normalnya sekarang kalau orang itu hafal Quran atau alim atau soleh, dia juga kena hukum wajib ikramus sholihin. Masa Allah memaklumatkan diri inna sali inna wa yuhibbul muhsinin. Terus malaikat gawe aturan, tapi kula mboten. Wah, ya tawani ya. Ora iso. Kok dadi walhasil kula pas munajat itu kira-kira wali-wali jawab ngoten tengene. Itu kan normal secara ora usah takok liwat ngipi apa kae walhasil itu kena wali jajal dhewe no. Tapi logikane jan ngono. Malaikat itu kan mesti kena hukum. Kok enak dekne ora kena hukum. Sing jaga neraka ya menjaga neraka. Ora iso dekne bosen ah wong delok geni terus tak plesir. Man Ridwan gentenan yo. Ora iso dekne. Karena dekne kudu tunduk ambek aturan. Lah nek misale nuruti bebas mesti malaikat Ridwan gentenan wong kok mendelok. Geni wae bangkune. Ambune. Nah, tak baleni nek mulane wong kudu hafal Quran. Nek gak hafal ya tak paling gak eling Allah. Mari cara kula niku gak mungkin misale ngendikane Allah fadkuruni orang yang diingat Allah dengan penghormatan kemudian malaikat serampangan itu pasti tidak bisa. Nah ini bener mau tenggene surat Tabarok kalau saya tidak nyafati orang ini ya Allah mendingan saya tidak menjadi kitabuka, tidak menjadi kalamuka karena enggak ada kerennya, enggak ada hebatnya kemudian tidak bisa mensafati sing hafalku. Nek delok iku ya aman Mas. Cuman sawimu go yakin nanti ngaji so jebrak. Ya Allah makna jebrak itu seksi nih. Malah malaikat ditakoki bahasa apa? Tulisannya Arab kok Jawa. Malah baca tulisannya Arab kok Jawa. Iku apa? Ngen jebrok. Begon takok kowe. Jadi gamane malaikat ngadepi lah itu ketok teori iki bener ketika kita ndelok ayat innalladzina qalu rabbuna wa tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu. Logikanya kan gampang. Kalau malaikat yang ditugaskan awal memaklumatkan ke kita alla takhafu wa la tahzanu, kemudian memaklumatkan lagi wa absyiru, ini pasti jadi hukum permanen, hukum massal. Kalau malaikat yang ditugaskan sebelum kita mati malaikat itu mungkar nakir cara saiki untuk kiriman file untuk tembusannya. Engko malaikat ya untuk tembusan. Kan enggak mungkin malaikat iki maklumat sangka apa wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun terus malaikat iku versi kowe versi aku. Ora iso malaikat itu seragam gak iso malaikat. Salam mati blas-blas ora ono berita gembira wis mati. Lah itu sing mari mati iki sing mungkin akhir semangat mergo gak jelas iku.
mati-mati tiyang sing wa absyiru fil jannati allati kuntum tu'adun terus nahnu awliyaukum fil hayatid dunya mesti aman karena ini mesti tembusane nabi tembusan aman malaikat-malaikat aman wah iku tok sebab liwat neraka karbal kir khotib sing suar wis gak ketemu wong judes wong blonjo cara kula ketoke ngoten mergi kula delok dari sekian ayat. Kalau nanti mau datang kitab Sayyid Muhammad, lafat itu li umumihi, lafat itu umum, tapi tetap mustasna itu permanen. Misalnya mungkar nakir, apa bayangno alal anbiya hagaga, kan nggak mungkin. Mizan, hisab, mosok anbiya di mizan, mosok misalnya Nabi Ibrahim liwat terus malaikat bagian saya kalau cek riyen, amalnya jenengan kata udi, ora mungkin mosok Nabi kok dicek. Mergo jelas ning ngomong sing karwan salah istilah Allah fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wasna kan Firaun mosok dijan malaikat roh iku muang kali lah mulane ke salam dhewe 50-50 maksudnya iku salam 50-50 akhire iki ana rapat iku apa jare dakwah kok ora entuk mangkel lha iku semari 50-50 nek ikhlas ya ikhlas wae ben ana kula suwun wae ngaji ikhlas ora usah sowan rumet. Kowe sekali sowan niatem ora tak sambut gelo. Rumet, sok apa? Orang sowan itu kan pasti punya versi. Bayangno aku cara metuki ku ramah, apian, nek ijazah di jazahi. Nek cerita diutang ya tak rungokno. Mesti dia punya versi. Wis ngaji ngene kan wis ngrungokno kalamu wa paham ya alhamdulillah ora biasa yen biasane. Ya leng-leng engko waca wae barokahe surat tabarok iku nolak min adzabil qabri. Engko ditambahin sing iso nglawan malaikat so. Mungkin akhirnya sama tabarok maliki lho. Golekno hadis sing kulhu ta opo mesti aja. Mergo nek hadis-hadis cek Quran nek 30 juz. Atau juz ketok ngangkat ya. Enak dites ya mbok. Inna rabbaka alimun hakim. Hakimun alim. Mosok ati ngono. Mosok tes saneso. Gak ya muga-muga gak. Mboten apal mulai. Ati ngono ya rada ribet to. Pun mencara. Walita bluhulan supaya tumeka sira kabeh alaiha ing atase an'am. Mulane ra usah nglebokno wedhus. Mergo walita blu alaiha hajatan fi apa meneh contone ya hamlul afqal ilal ya jelas wedhus gak mlebu kan? Sapi mungkin ya. Tapi ketok ya ora jenis tunggangan kan. Mulane jare tafsir pertama al-ibil khosok. Cikar ya contone. Wah ono. Disong. Wa alaiha lan ing atase an'am fil bari ing dalam darat wa alal fulki lan ing atase perayu ay sufun sebra-bra pau fil bahri ing dalam lautan tuhmaluna den tanggung sira kabeh to den napa diangkat ya dimot ya aduh Jawa enak tuhmaluna den mot tuh dimot kok tulisane pekon dimot diangkat itu di beban di apa? Dimuat Indonesia. Tapi guru makno paham iya aku serah guru kadang yo kalah mbek murid kula tau roh yo paman mengko sapane wong saraka nyolong sapa man albedota ing aduk albedota ing aduk gurune kan lutung kok aduk tuh delok kitabem ndok tuh tapi muridnya lebih pinter gurune tuntak memangnya nyuri anduk boleh akhirnya guru ya gak boleh ya berarti sama dong nyuri anduk ya haram ya sok podoai wal ardilan bom bumi ini makanya Dorul geger. Wal khinziri lan celik. Ada pada ruwet wae bosok pegon ngono. Ora padha Jawane ruwet. Apa Mas nak dhuwur geger apa? Geger. Tapi wajan nak. Wong enak bangsa ora wong Jawa maca pegon ya bingung tenan. Lan dawuh Mbah Mun niku. Iki critane Mbah Mun tenan mboten guyon.
Kiai Jawa iku wis kadung bodoni. Dadi anak keliru ya isin ya tetep bodoni. Ning bab iki lho maksudnya ning bab watini lan wit alu. Wanita iku protes. Iki ceritane Mbak Mun mboten bodoni. Mbak, kula gadah makna elo, Mbak. Elo. Lah ya wit elo kena gua alu coba. Wis kadung isin apa? Kadung isin. Wal jarati lan lawang. Ih, kula gadah makna iku walang. Lah iya walang sing ning lawang. Kula iku menangi Mbak Mun terus ngaji guyon kados kula. Mergo keliru ya isin apa? Isin wong marwah ya cara DPR. Cara DPR kan jaga apa? Marwah. Ya setuju ya wal beda ta apa? Oke. Anggo. Barang protes. Ndok apa? Ndok. Nak cerita sing beredar ning alumni Peloso gak ngono. Ana malaikat takok. Ini sing cerita Gus-gus Peloso. Marbuka. Ana santri ora seneng ngaji, senengane khidmah. Di Jawa Timur kan kathah senenge khidmah atau apa ngaji. Takoki marbuka. Lah lagi ini melok nalkin. Sing takok mung karena ge marbuka. Ya kan malaikat. Wong ora karu-karuan. Takok ya mbek wong pinter. Takok gak mbek wong goblok. Kata malaikat. Ya kan malaikat. Iku malaikat ngono ku piye. Nek jenenge takok mbek wong pinter. Takok gak mbek wong goblok. Malaikat iki cerita keramat tapi kowe ora ngandel ora apa-apa. Akhirnya malaikate kok terprovokasi. Mas tak lha sing pinter sapa? Iku sing ning dhuwur iki. Kiai ini sing nalkin lho. Lah kiai ini muka sapa. Lha itu goblok kok muga malaikat. Lha itu goblok kok muga. Akhirnya kiai ini sing jawab. Mergo iki sing khidmah aku sak sing jawab. Wes akhire argo baru kae dijawab no kiai ini. Jadi cerita dunia wali seragaru-garu. Iku sing cerita guyon. Nak ning kitab sing kula nate waca nggih Imam Malik wonten kiai tukang mulang tauhid. Kancane Imam Malik masyhur wa min karomati Malik pas takoki mungkar nakir Imam Malik duka. Malaikat itu parah, misluhu Yusuf. Iki guru tauhid kok takoki. Cara jane kira tau mulang tauhid iki guru tauhid kok apa. Wis urip-urip mulang. Yos, nggih pun. Mulane iki kudu mulang tauhid takoki marbuka. Guru badiul amali. Guru akidatul alam. Masih situ aku malah guru umul barohin. Supaya telawam. Ini mau kramate. Wis masun teng hafal Quran bu pira-pira teng wis sapa apa fa inna wa la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Wonten sing maca boten nan ora niku fa innal wa la yu'adzibu qalban wi'a fihi wi'a'un lil Qur'an. Tapi sing masyhur iki qalban wa al-Qur'an. Terus syafaat niku kalih nggih Mansur. Ana syafaat qoblal azab. Ana syafaat ba'da dukulil azab. Lah untungnya syafaat Al-Qur'an jenis sing qabla wuqu'il azab. Jadi carane luwih efektif mergo ora usah ngenteni. Jadi kan ana syafaat itu ba'da wuqu'il azab. Jadi posisi penyelamatan. Nah syafaat Al-Qur'an itu sebelum terjadi azab. Jadi orang digebuki mungkar nakir wis aksi nyafaati. Ora wis remuk terus sik. Jadi aktif lah Mas apa? Aktif. Nah, ya rada ya keren maksudnya itu. Nah, wis digebuki ora mau. Tapi kalau bayangno pancen wong hafal Quran itu seneng. Kalau bayangno misalnya kalau mati terus jajal ape apa misalnya dia mati wianan ra iso. Dipun-dipunan misalnya hafal Quran masih Mas bayangno maca Quran sallallahu alhamdulillah samawati wa rabbil ardi rabbil alamin. Iskamane sumarudu ila wa maulahumul semanjane suara iki balik ning pangeran terus maca ayat terus sak kecekel. Nah kaya kula ya sak kecekel iso 24 nek kowe misale kulhus wal guna. Wis pokoke sementing ku Quran. Aku bayangno jen seneng. Misale ngenteni muka nakir teko terus maca Quran misale. Kan seneng misale panjemak pisan. Iya, maca sing
Seru-seru lah, wanasiatu horko, wanasiatu. Seneng, saya terus makan akhir takut. Sing nasiatu sok. Bingung gitu. Sing nasihat itu Sosok. ribet kan maksudnya apa? Tapi kalau bayangkan seneng. Mereka kalau bayangkan itu kados ceritanya Nabi Musa. Nabi Musa sausai sima akalamillah atau sama akalamillah. Niku ketemu omongannya wong muta-muta sampai kupingnya ditutup. Mergo enak. Saking akhlak, dadi dawuh Allah iku akhlak wa akhlak saking manisnya saking indah. Dia niku ora kuat krungu omongane manusa. Dadi banget bungapi banget senak ya omongane manusa. Mergo dibanding napa? Lan kula tambah yakin hakul yakin nek Rasulullah nabi tenan. Karena nabi ku ngutus, kula bolak-balik matur teng Kudus teng pundi. Nabi ku ngutus nak khutbah iku aja suwi-suwi, nak salat suwilah. Mergo saapi-api khutbah kalamun adamiyah. Saapi-api khutbah kalamun adamiyah. Tapi sak kliru-klirumu pas salat iku kalamu wah. Mergo salat iku maca Quran. Lah saiki kok kalamun adamiyun ra barbar saudara-saudara. Sing kalamu wah main. Artinya ngene ketika Rasulullah lha kowe rapati ngalim dadi rapati roh. Ketika Nabi ngendikan ukuran orang tuh ngerti fikih nak salat suwi, nak khutbah cepet. Wa yutilu salat wa yaksurul khutbal jumu'i. Aku iku ora tau maca sarah Mas, tapi diparingi paham pangeran. Iya, sak top-tope omongan kalamun adamiyun, pemene khatib sing jaim, mangkal tangga disalur pas khutbah. Partai kebuak, mangkal partai tertentu, salur pas khutbah. Pilpres. Oh, boy ditumpangno. Sekarang banyak wong orang regane iki ya, nyetel dua untuk tinggi. Mergo dhek bal blebleken tanggane. Tapi piye-piye iku kalamun adamin, sementara Quran apa salat iku Allah. Stop tenan Rasulullah. Stop. Lalu wong kudu ngaji be wong alim ben roh betapa nabi itu orang yang luar biasa. Ya normalnya jen ngono. Lalu kalau suwon asing saiki lagi payu-payu khote wis ora usah jaga iman. Wis alhamdulillah syarat rukun bareng nggih kula. Pokoke kula mbek jenengan nggih pokoke pantese nggih tambah takwa. Mosok tambah tuwek. Takwane tambah kurang. Nggih pantes-pantese nggih tambah. Syukur-syukur tambah tenan wis. Waalaikumsalam. Wes bar syarat rukun wis terus salate sing sawi. Nek mati nangis kan seru. Mesti seru cara malaikat. Lah aku bayangno misalnya mati ning kuburan sing ngenteni maca surat-surat sing panjang lah kena ngenteni rodok suwi. Sale wan nasbida wa matullah sahibukum wa ma huwa majanti. Wong indah. Apalagi ayat-ayat sing wis permanen tentang Allah. Nggih, permanen. Misalnya walillahil hamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil wa taral malaikata hafina min haulil. Terus ning atimu ngene. Gusti, sakniki kula teng kuburan nggih penggaweane maca tasbih, tekan malaikat halal arsy kegiatane maos tasbih. Kula zaman tentunya terus pokoke jenengan iki terus sama malaikat kula lagi maos tasbih. Wa innala nahnu shafun wa innala nahnu musabbihun. Pun Gusti, malaikat takok e opo kegiatanmu? Ya nahnu shafun, nahnu musabbihun. Mulane sirine, mulane kula suwun. Wis ora usah fatwa tasbih haram ta halal, nganggo tasbih dek-dek jar halal ta haram. Wong nek wis kangen pangeran, bakas tasbih iku ora kepikiran nggih hukum. Saking iseke tasbih cek mboko cek watu cek tasbih. Enen kancane bapak dhisik nak tasbih nganggo watu. Klontong sing ono. Apa Mas? Kalau garip. Gak kok sitok isine watu krikil, sing sitok kosong. Iki jumlahe telu-telu. Subhanallah. Iku cara ngomong saiki roh malah oleh bid'ah entek ngami ora tasbih. Watu kesana cemplung loro, cumplung iku loro. Apa iki ne? Blek-blek bekas iki. Umplung. Ya umplung, sitok iku ana isine watu, Mas, telu-telu sing sitok kosong. Subhanallah. Mulane jare murid-e ku mencerita. Wiridane guruku ora ngono subhanallah. Lah piye? Subhanallah klondang. Iku mergo nirakno gurune iku. Subhanallah klondang. Lah sing ora ro persise kan tak kok ono tambane klondang. Padha tasbih lho, cara bangun nek dari tasbih apa? Tek-tek cer. Mergo nek bar ngene piye? Gak kumpul kan. Bar ngene kan akumulasi kumpul terus diuncalno neh. Lah iki tasbih gede-gede Mas. Terus kok watu sing murah dadi kan buanter suarane. Saiki kan kok bahan sing kayu halus kan. Gak pati ono apa? Suara.
Maksudnya cerita, wong sing ngerti filosofi napa? Tasbih iku ora kober ape ngukumi bid'ah bid'ah. Lho kula ono rasane. Aku mbayangno ana wong maca tasbih. Haru lah cara wong wis. Karena inginnya Allah itu ditasbihkan. Napa inginnya Allah itu ditasbihkan. Karena Nabi nak muji tasbih, wa subhanallah walhamdulillah tamla'ul mizan wa tamla'u ma baina sama'i wal ardh. Wis apapun salahmu dibanding tasbih entek kabeh. Mergo tasbih nak ditulis iku jumlahe padha karo langit bumi. Dadi timbangan. Intine semangat Nabi ketika muji tasbih iku ora ngene. Wa subhanallah tapi nak diwaca ora ana bid'ahe, ora ana. Dadi hadis kayak catatan. Wa subhanallah bisyarti adamil bid'ah. Wal bid'ah ma yahdusu ba'da Rasulillah. Sama Nabi ra ono tasbih, ra ono cumplung, ra ono. Tapi nek numpak mobil gak tau dalili. Zaman Nabi ora ono Innova, mung kredit. Maksudnya nak cara kula. Kita ini roh wong maca tasbih ku jare. Anane ku muji. Coba Nabi Ayub, Nabi sinten sing diuntal apa? Yunus. Nabi Yunus. Iku ketika iwak nun ojo tafsiri wa opo kok malah geger. Itu alasannya ngelepeh. Alasannya apa? Falaula annahu kana minal musabbihin lala bisa fi batnihi. Jadi alasannya Allah menyelamatkan Nabi Nuh itu hanya satu, karena dia saat itu baca tasbih. Mana kalau teng Jogja, teng budi-budi nyukani wiridan subhanallah bihamdihi dadan apa? Khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsyin dadan. Piye Allah ketika gak nyiksa wong alasane falaula annahu kana minal musabbihin. Wis ora usah catatan, bisyarti tasbihihim ma'a adamil bid'ah. Wa ma'a adami kadza wa kadza. Wa ma'a farahil qalbi wa ma wong pangeran kakean syarat kok kowe. Sing dadi pangeran iku sapa? Lan urip ngaji hikam. Cara hikam ngene, ana wong wiridan lali ra eling pangeran iku luwih apik. Pira-pira lesane dienggo wiridan. Dadi kon nyanyi ngenyek wong elek-elek. Mboke wong ndelok sisi paling minimal. Enak menawa saiki ke maca tasbih ma'al ghaflah suatu saat ma'al zikr. Wis pokoke dianggap iku prestasi. Jadi kok ngene iki lho, wis saiki nggawa sawi sik ora usah paham, sing penting wis nggawa sawi pira-pira ora nggo gaple ngono kok. Angel temen nerangno. Lah piye nerangno kangelan ra menisan. Ora usah bayangno ideal, apa artine nggawa sawi nek uga paham. Lah apa kowe paham? Urutane ra ngono sik, urutane ku lumayan. Pokoke ikhlas boros pokoke ngono. Ya pokoknya ana maca tasbih kita dulu. Piye-piye iku khase manusa ya kudu maca napa? Tasbih. Wong Kanjeng Nabi sing kekasih terakhir fasabbi bihamdi rabbika innahu kana. Dawe Sayyidah Aisyah Rasulullah setiap salat di akhir hayate subhanallah walhamdulillah wala yastaghfir wa ya ta'awwalul Quran dan iku minangka implementasi Quran. Wa yurikum lan mirsana sapa ta'ala kum sira kabeh ayat ing pira-pira ayat Allah fa ayatillah moko ing dine ayat Allah adalah dikang nunjukna ala wahdaniyati ing atase esane Allah tungkiru nang ingkari sira kabeh utawi iki ku istifham tauqifin iku istifham sing melehno wa tazkiru ayyan dan mudzakarna lafat ayun asyarul wis terkenal minta nisi tinimbang muannasna lafat ayun mestine logikane kan fa ayatillah mergo tentang muannas tapi istimal lafat ayun iku tidak mempedulikan status muannas atau tanis. Apalah mesiru, susah pinter, top. Oh, mau gue jalalan, top. Gue sawi, rasa disoal paham top. Apalah mesiru fil ardi atau ramlaku sopo ang fil ardi fangdur, enggang bumi fangdur, dalam bom fil ardi enggang bom. Aduh, alfedota Ando, endok ya. Wah, dia bisa diwaca wae. Ando, endok. Aduh. Bang guru mongko ningali sapa ngake fakana hal kaya to akibatul ladina min qablihim. Akibat wong dhisik kalu aksaram itu. Mereka luwih akeh wa asyadda quwata wa atharon lan ngake bekas fil ardi min masoni asing boro-boro kreatif gawean wa kusurin berproduk fama namung ora iso nyemuginan kumpo pemakan yaksiku. Mereka yang luwih tangguh kena adab ya tuntas. Fala majadum sapa rusulun pangsane teko ngake sapa rusul bibayinat ilmu mukjizat zahirat farihu mongko seneng sapa ngake kufar bimalan perkara inter rusul. Tapi cari Imam Suyuti
indahum indal rusul itu tafsir Imam Suyuti. Nah, yang lain nafsiri indahum indal kufar. Napa? Ngeten lho ya turungan. Ketika mereka kedatangan Rasul, mereka bangga, mereka suka, bangga, seneng apa ilmu sing Rasul, tapi senengannya. Ini cara pikiran Imam sinten? Ya, ketika Rasul datang membawa mukjizat, orang-orang kafir itu seneng mergo dia bahan pengenyaan. Ning para Rasul. Mulane Imam Suyuti terus faro khastiza'in wadohkin, apa faro khastiza'in wadohkin. Tapi ning bab tafsir iki kula seneng tafsir yang lain. Nah, tafsir yang lain ngeten Mas Afif. Ketika Rasul itu datang dengan mukjizat, nggih, orang-orang kafir itu bangga karena merasa punya ilmu yang bisa nandingi ilmunya Rasul. Kita coba kula pribadi milih yang kedua tadi. Luweh apa? Karena ada perbandingan ayat ketika orang kafir didatangi Rasul muni innama utitu ala ilmin indi. Paham ya, kalau waca ya tenggene sarang, kowe kadung gawa apa? Sawi. Sajane kalau maca kitab kata, tapi sing sawi lah sing kowe duwe. Dadi mau sing farihu bima indahum minal indang ndi? Ndi sing enggak kauluhune apa? Fama aghnanhum terus farokhas dizain haitsu lam wa yadullu ala hadal makna haqqan qalu ala tafakkan wa fastazuna bil adl qala ta'ala. Terus pokoke nak teng tafsir liya nggih niku maknane apa? Orang kafir yang seneng napa? Ya, jadi Rasul itu datang bawa mukjizat. Nah, orang kafir itu seneng mergo duwe ilmu yang untuk menandingi Rasul. Paham ya? Sama delok di beberapa ini termasuk gua sawi gak bali lo nurut iki. Biasane komplain no. Ya nak cara kula pribadi nggih, yang lebih sering apa? Lebih gampang apa? Ketika Rasul datang membawa apa? Mukjizat. Mereka itu senang bima indahum minal ilm karena mereka kafirin juga senang karena punya ilmu yang untuk menandingi mereka. Dan pola-pola orang kafir ketika ngadepi Rasul gak nurut kan alasannya mereka lebih tahu. Paham ya? Misalnya mereka ngomong seperti yang terkenal itu tentang nabi-nabi riyen itu seperti masing abasarunat tabihu tersebut. Itu kan mereka juga punya komplain. Masa kita harus ikut dia? Toh mereka misalnya wa ma narokat tabaka illal ladzina hum aradiluna badar. Itu artinya apa? Mereka ketika kedatangan Rasul, mereka pede saja, angkuh saja. Farihu itu di sini maknanya faroha angkuh. Karena mereka merasa duwe ilmu. Paham ya? Jadi di beberapa tafsir yang lain, segera perlu sinawi tak cerita yang jelas ada bohong. Di beberapa tafsir yang lain itu farihu rujuke ning kufar, indahum yo kufar. Dong ya. Farihu bima indahum minal ilm. Mari tak dudono tafsir kok malah lemot, ora duwe. Engko nak duwe ora iso. Utawa iso maca ta diawur. Pokoke ngono wis. Ngandel ae. Tapi nak temriki maksud tiga. Ketika Rasul datang membabayinat, orang-orang kafir itu seneng mergo bahan pengenyaan terhadap mereka. Mergo ilmune Rasul iku ilmu sing layak dinyek cara pikirane wong kafir. Kaya misale ngene, wong kafir nek keyakinan wong mati itu selesai. Wis dadi tanah. Jebule Rasul gawa anak-anak sampeyan tangi meneh. Lah ilmune Rasul iki dadi bahan tertawaane wong kafir. Iku ya masuk akal. Iki ya cerita. Oke milih sing ndi? Apa milih kabeh? Gak milih. Apa kabeh? Wis kabeh ben ya wis pinter. Cara pilihan kepala desa yen sumbangan mbok tampa kabeh. Iki cerminan nek pas pilkades, pilpres tampa kabeh. Kok lakone wis ngene. Farohastizain kelawan bunga sing ngenyek, wadohken lan bunga guyu mungkiri naharing ingkari kabeh lagu maring ma inter Rasul, cara kitab niki lho nggih, napa? Jadi pinter tenan ngaji iki ya, alhamdulillah. Top. Wa haqalan dadi tumurun nazalat fi sunurabi apa ma perkara kang ana sapa wae iklan ma biasa iku nang ngenyek sapa ngake ngenyek al adzaba ing tumure siksa utawa al adzabu maknane haqa makan biasa ziun ayil adzabu tegese siksa. Ya adzaba ani al adzaba sebab sak uni-unimu lho sing sementing aja waca ayul adzab siksa iku apa? Serobot terus. Oh, nak bar ngaji iku ya mulai alasane kangen keluar.
terus mulai kesusu takoki bojomu, "Mas kok kesusu mulai wis kangen Dik." Ngajine bare jam 4 perjalanan sak jam kok tekani jam 12 bengi. Utuk ndi wae wae. Falam maru among semangsa ngerti sapa kufar basana ing siksa kita sidata azabina disebang disiksa kita qalu amanna billahi wahdah wa kafarna bima kunna bihi musyrikin. Dadi tobaté terlambat. Falam yakum mengkora ana apa sakne kuyan fa'u manfaate wong akeh imane wong akeh lamar au basana. Sabau sira siksaku iku ora manfaat iman mereka sunnatullah. Allah gawe ngene iku sunnatullah nasbute nasabe sunnatullah wa alal masdar ing atase masdar bi fi'lan lan fi'il muqaddarin kan kira-kira ana min lafzi sang lafate sunnatullah berarti apa sannawu dzalika sunnatullah wae ngambil fi'il yang masdarnya dari sunnah berarti apa sannawu dzalika sunnatan Allah dirupani sunnah qad salat kang istiwa apa sunnah fi ibadin dan boro kawulan Allah fil umam rupane apa sunnatullah atau aturannya Allah piye Allah yang fa'a yang ora manfaate wong akeh apa imane tapi ba'da nuzulil azab sause napa waktu nuzul adab sause napa turune siksa. Jadi Allah gada sunnah, gada kepastian hukum, iman itu tidak manfaat, nak imane wis wayahe mati. Wis kagak lagi kaya imane Firaun wis terkenal. Wa khasira lan tuna gunaka ing kono-kono panggonan sapa al kafiruna biro-biro kafir. Mana tak bayana sing dadi jelas apa khusranuhum. Apa tunane wong akeh likuli ahadin gede saben-saben suci. Maksudnya iku wa khasira hunalikal kafirun zaman iku mereka rugi itu dipersaksikan orang banyak tapi hakikate mereka sebelum itu pun sudah merugi. Jadi di sini itu khasira karena disaksikan orang banyak. Paham ya? Tapi hakikat mereka ketika tidak iman hakikate wong merugi. Wa hum TKB khasiruna tuna kabeh fi kulli waqtin ing dan saben-saben iku qabla dalika qabla tabayyuni khusra nih. Jadi kamane lho wong wis goblok asline mulai dhisik ya goblok konangane lagi kok do pinter kok wong sing kere-kere sing sok sugih asline kirene wis suwi terbongkare nak kabeh kreditan niku lagi lha iku dadi ana tabayyunul khusran ana khusran hakikatan yo Imam Siti nak mas ngene iki bener pinter maksudnya iku yo mau sing farihu piye jong ya setuju ya dadi apa manane ping pindho ya tapi ben kok nak kowe pasaran iso engkek sangane wong pinter apa wa fi tafsirin akhir hakada kita apa sing gaya ya tabayana apa khusranuhum likulli ahadin khusrane disaksikan orang banyak tapi kalau hakikate khusran fi kulli waqtin qabla dzalika qabla dzalika